Nah, wah, iki cocok sekali buat musim dingin ya teman-teman. Sebentar lagi di Hong Kong akan musim dingin. Dan kalau di Indonesia kalau mau bikin, iku ya nggak apa-apa. Iku rasanya seger, pedes. Iku kalau diminum, iku di badan rasanya hangat. Hujan-hujan iku pas banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Elsifa Saadah Berusaha yang siap menghibur Anda dimanapun berada. Nah, ayo konco-konco wis padha adus padha rung, ayo. Iki lho abu nih jek tekan gonku iki, ndang mandi seger ben sehat. Nah, iki apa ya? Nah, iki ubi ungu. Mbahku iki nek mau iku mulai ke pasar beli ubi ungu. Dia suruh ngukus, terus saya dikasih ini 3. Memang ubinya ini kecil-kecil dan ini bakal saya sulap ya. Bing salaping jadi apa? Prok prok prok. Aku duduk Pak Tarno jadi ini ya uji utuh. Nah iki bakal dimasak sih. Nah iki bakal tak masak apa? Konco-konco pingin reti, ojo di skip video ini, ojo di apa iku dimatikan di tengah-tengah, harus tonton sampai selesai. Nah ora mbok tonton sampai selesai, yo ora bakal tak kei. Nah iki ayo kita mulai masak. Arep masak apa? Tonton terus sampai selesai. Nah iki jelasnya yo tetep di kucai ise. Kulitnya gak usah dipakai ngono. Pokoke konco-konco iku komentar, "Mbak, aku wenehi pengen roh rasane." Wes to. Tenan langsung cus. Mak jeluk tekan channel sampean. Cementel ning channel sampean. Tenan. Wes pokoke to angger teko nenggone channel Elsifa Saadah Berusaha, subscribe, like, komen. Wis tau rak ngarah aku jujuki nganu kok siluman. Mak jeluk tekan channel sampai nyangkut. Halo Mbak, ini TKW Hong Kong menyapa kok lah yang ngono. Tenan sangger sabar yo. Pokok main konco-konco sing sampun subscribe, like, kula matur suwun sanget. Kulo pokoknya matur suwun sanget sing dereng kulo parani sabar yen gantian cah. Lah nak terus apa iku tak dolani kabeh ndrandang ki terus penggaweanku iku terus sapa sing nyandak sapa sing nganu yo kan alon-alon tur yo apa iku ndek winginane iku aku ki ndrundungi kanca-kanca dolan cah malah kena spam aku. Kakek dolan kena spam 2 hari nggak bisa komentar. Teman-teman pernah mengalami seperti itu nggak? Saya kemarin mengalami spam 2 hari tidak bisa komentar karena itu terlalu sering dolan gini konco-konco arep ora didulani mesakno yo kan mesakno cah aku wis dolan ning gonanku aku arep ora ganti dolan mungkin mesakno cah tapi yo kudu sabar alon-alon nak wis reting iki yo. Nah, iki wis tak kuceki bar ngono terus di kapakno. Se. Nah, iki ngono mau wis telone tak iku tak lembutke ngono kae cah. Tak deplok ngono kae bar ngono tak kei tepung ketan. Terus tak wenehi gula secukupe. Terserah selerane sampean seneng manis atau enggak. Kalau manis ya dikasih gula rada akeh. Nah, enggak seneng manis ya kira-kira dhewe ngono. Nah, iki ketane tepung ketane iku ya tak wanei sebanding karo antelone ngono, dikira-kira dhewe lah. Aku dhewe ora pinter masak ngono. Nah, bar ngono iku diuleni sak lempoe dadi siji, iso ben spoyone carep dadi siji ya piye ngono. Nak wes dadi olenan kaya mengkene terus bar ngono sawatke Elsifa Saadah. Pok.
Nah iki dek mau iki dek kumuleni ku nggawa banyu sithik-sithik ngono kae cah. Aja langsung akeh banyu mergane engko wedi ndak keenceren. Nah iki teksture kaya mengkene. Nah terus saiki digawe blunder-blunder ngono kae. Nah iki nak wis dadi gemblondong-gemblondong kaya mengkene. Terus iki di godhok iki mau iki wis nyiapke banyu. Nah iki banyune wis mumbluk-mumbluk. Terus iki demplungke ning kene, kudu men ngenteni banyu mumbluk-mumbluk sik ya. Iki ngono mau wis tak emplungke kene kabeh. Nah. Yo kan. Nah, iki maem telo daripada sereden. Nah, digawe koyo ngene iki. Monggo dicoba ya teman-teman wis to. Pokok men iku resepe Elsifa Saadiyah, pokok men ketagihan, mantul pokok. Nah iki mau aku sambil ngerebus iki mau terus aku iku nyiapno iku kuwae ya iku rebusan gula merah sama jahe. Nah iki yo saat pemup. Nah iki aku cuman gawe sak mangkok ae kanggo aku. Nah majikan ora usah dikei. Babu sontolo yo. Ora cah, iku majikanku wis berangkat kerja, dadine iki aku masak kanggo aku ae. Nah iki nak wis mulai temimbul koyo mengkene, nak wis temimbul kabeh ngene, iku berarti tandane wis mateng, siap diemplok. Ayo ngemplok bareng yo. Nah iki ngono banyune ora kanggo ya teman-teman, aja diombe. Tenan aja diombe. Melembung iku. Nah iki wis tak taruh ning kene dan iki kuwae wis tak dokok kene. Nah. Wah. Iki cocok sekali buat musim dingin ya teman-teman. Sebentar lagi di Hong Kong akan musim dingin. Dan kalau di Indonesia kalau mau bikin iku ya enggak apa-apa. Iki rasane seger, pedes, iku kalau diminum iku di badan rasanya hangat. Hujan-hujan iku pas banget. Nah, pokok men dicoba ya teman-teman. Nah, iki kuah omong jahe karoan iku gula merah. Ayo kita incipi. Nah, kalau di Indonesia lagi musim hujan, cocok banget minum ini. Nah, bunda-bunda yang di rumah, monggo suamine dibikinkan seperti ini. Pasti bikin ketagihan. Arep mangkat kerja disuguhi iki. Bapak niki lho tak suguhi sajian dari resep Elsifa Saadiyah Berusaha. Nah, terus mulai kerja uang belanjane pasti dikasih tambah. Silakan dicoba. Saiki ayo monggo yo. Coba yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozakana wakina alia banar. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi dadi awak sehat, seger waras, panjang umur. Amin. Panas cah. Ngagen mateng yo. Pas banget. Enak. Tenan. Sumpah rak ngapusi. Seger banget. Iki biasane majikanku nak musim dingin nek wene sering beli. Tidak saya bikinkan beli. Tapi ini varian rasa sing original ya teman-teman. Biasanya kalau majikan saya itu beli tuh dalamnya ada isi kacang, tumbukan kacang itu toh. Kacang bakar ditumbuk halus terus kacang hijau kaya ngono terus iku cimawu. Cimawu ki wijin ireng lah iku ngarani, wijin ireng dilembutke lah di terus dalamnya dikasih seperti ini, di dalamnya ada varian rasane. Nah iki original. Mantap banget. Wes monggo dicoba buat anak-anak ya cocok, buat bapak-bapak ya cocok, ibu-ibu pokoknya kabeh cocok kabeh.
neng badan rasanya hangat banget. Wong iku jahe sama gula merah itu bagus banget untuk kesehatan. Bisa untuk radang ya bisa. Jarine iku majikanku. Wes kula matur suwun sangat sampun mengikuti channel Alsifa Saadiyah Berusaha, dan yang sampun subscribe matur suwun sangat, dan dereng subscribe monggo subscribe, komen, like. Nah, sing dereng kula dolani sabar yen nggih, sabar. Sabar. Sing sampun tutul aja ditutul meneh. Ndak engko kobong kok HP-ne. Wes, la iku wis dadi ireng diabangke meneh lah yo kobong. Wes ngono ae, mugi-mugi kabeh kanca sedaya, dulur sedaya, pemirsa sing tendalem mugi do padha sehat, seger waras, dicedhani rezekine. Dadah sekalane, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alsifa Saadiyah, hobah. Sampai jumpa lagi. Bye bye. Dicoba harus dicoba. Mantap.